ati ora iso tak gambarake. Kaya dene layangan kang tatas, yang kabur kanginan kang tanpa wates. Pejatanan wakot uripku iki. Kasandangan susah wet biyen nganti saiki Gusti paring pepadang ora ana gunane aku wis dudu wong suci meneh. Aji ning diriku dijamah marang Jatasura. Oh Kakang, Kakang Arya Bendong Kakang, aku wis ora pantes meneh dadi bojomu. Aku dadi leleket keng jagat. Alung aku mati. Aku pamit Kakang. Yo! Gimana? Gimana? Gimana gue dengkel karo patimu, gimana? Wah, ya kepiye iki? Wah, lah kok dadi wah. Wah. Jumara kowe tekani karaku Jumara. Wah. Kan iki wong tua apa? Wong tua kocrok. Wong tua goblok. Kancaku anake ora iso, ora teyeng. Lah ya wis tak jaga. Makanya ana kahanan koyo ngene kok. Lah mula aku mlayu golek kowe to, Ndung, Bendung. Wah, ora bola-bali yo dayoke kan mau. Dayoke teko lho, Jatasana kan mau. Jatarata. Jatasana. Jatasana. Ning yo apik kok yo ne yo. Wong uripine iso mati apik ya. Heeh. Mati kok apik iso mati. Aku uripine iso mati apik. Tinimbang iso mati. Ada. Ayo. Nek macet ra kena ditumpahi. Nek macet yo di nganu, di servis. Oh. Kaya wong ngejan. Yo grok-grok. Kendal pote. Heeh. Wes, ane kowe lah kanu kowe, apa? Metik. Tanpa gigi. Ayo, tanpa gigine. Ayo diroke di sono. Aduh, apa teh kok kaya ngene. Iki wong apa Bagong? Getiye Sumara sesuk kang bakal nguntapke nyawane Jatasura. Aku sing sedih. Jatasura, kowe kudu mati saka tanganku. Ayo, boleh. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Fotonya sih dong. Taruh foto desa, itu foto semua apa gitu. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Ganti posisi. Ya bilang dek. Ya, sih. Terima kasih. Sungguh gawe capek. Nggih.